kabeh kecukupan, kabeh sugih. Kula dongake sedulur. Kula dongake sedulur. Saestu niki poso tanggal 9. Saestu tak dongake sedulur. Pokoke kuwabe santri kula sing ngaji esuk iki tekan tenan mati. Tekan tenan mati. Terus lapor dengan kapan? Jadi sampai di tanah Madinah. Lah lek sing ngemis-ngemis niku kata sing tiyang India, kata sing tiyang Yaman. Di depan Masjid Nabawi sekarang banyak ngemis. Ya perempuan-perempuan bercadar. Ngejak anak cilik-cilik yang tulis-tulis.